angandika Syekhabul Wafa semangko tuanus parapta mari negara Baghdad yakti waktu iki tuan kang amarenta sadaya sagunginga para aulia kang ana ing desa Baghdad miwah ing liyana negara ing samampe mangkana isut andu enisata kukuruluk sanalika menang dateng asmabawa samampene ayam tuan kukuruluk tanpa tarapa ing dina kiamat masyure karomat tuan mangkana Syekhabul Wafa sake pusaka nira parasinu akan sadaya ingasemu idin kang mulya ora ana kang pasujudan miwatas delan ka wajah tekan serta lana pinggang ustina himasa daya ngandika Syekhabul Wafa ambeci tuan bengan
kang sewaka saking madrasah sadaya saksana abul wafa sigratumandaking mimbar alingging ambal andap saha anyanda kang asta Ibnu Abdul Qadir Jai lantur sarwi aris wajana Tuhan ing besok yen teking sawiji masa mapan yakti Tuhan uga anggenteni lungguh hamba mangka Tuhan doa kena dan welas maring wong Tuhan mapan sagunging kamulyan kang ana ing atas Tuhan lawan sawiji jarita saking ase banjar kang mulya lawan satu tasbih seabul wafa kang wasino ngaken iya ing se Abdul Qadir lamun dinakakeun ing kesmawi jile